orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin. Nggih kula tirunen. Nggih kula tiru Pak Dik. Nggih. Lho tirunen iki kan golek bojo. Saya takon. Napa nek Akeh sing titip pertanyaan nyapa nek karo niken iki. aku wis menghindari pertanyaan kuwi lho. Loh, aku dititipi pertanyaan karo panitia kok beban lo aku. Ya itu kan profesional seorang seniman. Tenang jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak Dik. Tenang jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Tenang. Yang penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak Dik. Kawin ki ra ning dhuwur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry Ya. kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya. Dados makaten Yayi sejarah lairipun Si Joro Sando. Dados menawi Si Joro Sando boten dipun pejahi tartamtu badhe damel risak wonten Madyapada menika. Duh Koko Prabu, pranyata wengis lan kejem ingkang dados pakarti saha tumindakipun Prabu Joro Sando. Menapa malih kagungan gegayuhan mbekakak nuninggih Ratu Satus Negari. Yayi Samyaji. Kula paring piweling dumateng paduka Yayi Aji Ngamarta. Menawi jengandika Yayi Aji Ngamarta mboten nyembadani syarat ingkang angka kalih lumadining sesaji Raja Suya. Syarat angka kalih nuwun inggih tumbal wujudipun ratu ingkang hambek nista, budine Candala, ratu ingkang anggaduh watak angkara murka. Jengandika Yayi Aji Ngamarta mokal badhe ngawontenaken wujudipun sesaji Raja Suya. Sabab menapa? Sabab syarat ingkang angka kalih Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya kedah ngrawuhaken ratu cacah 100 negari. Lah, ing palenggahan sakmangke Prabu Joro Sando anggenipun badhe ngawontenaken sesaji ludra nyembelih ratu cacah 100 punika sampun ngrangket utawi ngunjara ingkang dipun kunjara wonten ing pakunjaran negari Giribajra sampun wonten cacah ratu 97. Mekaten Duh Koko Prabu nuwun inggih sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan dipun rangket kalian Prabu Joro Sando kalebet Paman Drupada lan Eyang Wirata. Pramara reh mangosomya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung Risang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara mayanto
Paman Drupada lan Kanjeng Eyang Wirata Kanjeng Eyang Mangsapati sampun karangket mlebet wonten ing pakunjaran negari Giribajra. Nuwun inggih Yayi. Dados tangih paduka Yayi Aji Ngamarta iso ngrawuhke ratu satus negara menawi ratu satus negara kala wau maksih wonten pakunjaranipun Prabu Jarasandha. Musik Kresna. Kados pundi kok Prabu? Ratu sing wis dicekel, sing wis dirangket, dibondo, dilebokke ning pakunjaran negara Giribajra. Cacahe sampun 97 ratu. Nuwun inggih kok Prabu. Lah banjur kanggo jangkepe ratu satus negara Prabu Jarasandha ngepengenake ratu ngendi? Kresna adiku. Kok Prabu piye? Kagem jangkepipun ratu cacah 100 negari mugi kawuningan. Kagem jangkepipun ratu cacah 100 negari engri palenggan sak mangke si Jarasandha angengken dutanipun. Kagem jangkepipun ratu 3 kala wau nuwun inggih ingkang angka setunggal Yayi Aji ing Ngamarta, angka kalih panjenengan ingsun pribadi, angka 3 jengandika Koko Prabu Baladewa. Edan aku melu wetungan Kresna. Nuwun inggih panjenengan nggih kalebet ratu rangketan. Edan-edanan. Lajeng menika kedah kados pundi Dunjeng Koko Prabu? Yayi Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Menawi Jarasandha saantekipun kedah dipun tumpes. Nuwun inggih. Sawerga ngasirah janma mangsa baranga Koko Prabu amrih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula anggadahi gagasan kula anggadahi. Nuwun inggih punika ati kula sampun ndugamana menawi setitik wanci malih prajuritipun Jarasandha badhe dumugi wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Nuwun inggih. Lah lajeng kersa paduka Werkudara lan paduka Koko Prabu Baladewa. Wah, jliteng Kresna kakangku kepiye? Piye Kresna? Kowe Yayi Werkudara lan jengandika Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Kula utus dinten sakmangke manunggalaken barisan. Prajurit Ngamarta, prajurit Dwarawati, prajurit Mandura kudu manunggal dadi sawiji. Ngadepi prajurit saking negari Giribajra. Nuwun inggih wadya balanipun Prabu Jarasandha ingkang sakmangke badhe tumeking wonten ing tapel wates negara Ngamarta. Ya. Jarasandha patenan dhewe. Prajurite Jarasandha sawa tak dadakane Kresna. Nuwun inggih. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu kados pundi Yayi? Mugi antuk pengasih. Mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Prakawis babakan syarat sarana utawi pitukon lumadining sesaji Rajasuya. Badhe kula borongaken sawetahipun dumateng Jeng Koko Prabu ing Dwarawati. Mugi-mugi kanthi niat, mugi-mugi kanthi karekat, kanthi niat ingkang suci, niat ingkang luhur anggenipun para Pandhawa badhe ngawontenaken upacara syukur sesaji Rajasuya sageta anyerambahi katentreman karaharjan lan kamulyanipun jagat raya Dunjeng Koko Prabu. Mugi-mugi Gusti ngudaneni Yayi. Sagebyar katalika wau paripurna sing pirembakan ing pasewakan nagari Ngendra Parahasta. Giya Sang Buminata arsa jengkar saking Siti Hinggil palenggahan tumuli nedya kondur hangedaton. Bawane Sang Nata lamun Cinandra datan singlar saking Ubaya.
Lenga mantra
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku bocah ayu, anakku bocah manis limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali marang anakmu aku? Leren sedelo nganggo ambekan luwih dhisik ya nok, mangkono ya mak. Perkara lakon kena ditutuke sak rampunge limbukan, nggih. Ning sing luwih baku, sing luwih wigati, bengi iki ayuh awake dhewe ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Angka sepisan, ya. Ora lali ayo tak gandeng tanganmu sing tengen, Nduk. Heeh. Bareng-bareng ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Kon njuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Sebabe ya sebab kanthi keberkahan kang sarta kenikmatane aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing banget gayeng regeng tur gumarenggeng no. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore katon leh sayuk, wiwit sore katon leh rame ngene ya no anakku bocah ayu. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti Hari Korpri. Ngono. Hari Korpri ke-54. Ngono ya, Mak. Senadyan Hari Korpri kuwi janjane ana ing sasi Desember, nanging iki menyongsong. Ngono ya, Mak. Merga bengi iki adicarane ora mung Hari Korpri wae kok, Nduk. Ngono. Lah banjur adicarane sakliyane Hari Korpri apa wae, Mak. Iki ya kuwi salah satu event unggulan. Ngono. Ya kuwi selain Hari Korpri bengi iki uga masih dalam rangkaian Benang Merah Mojo Festival. Mojo Festival. Lan uga bengi iki uga mengeti adicara Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia. Ngono ya, Mak. Bulan November bulannya wayang. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Mula aku karo Biyung wis sak trepe, wis sak pantese lamun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, kunjuk marang sapa wae. Ya kuwi marang pepundhenku ya ibuku dhewe wali kota, Ibu Wali Kota. Ibu Wali Kota Mojokerto. Pinaringan asma nuwun inggih menika pepundhen kula Ibu Hajah Ika Puspitasari sarjana ekonomi. Utawa sapaan akrabe ning Ita. Ngono ya, Mak. Iya. Ngaturake panuwun marang panjenengane. Sekalian ya kuwi wakil wali kota. Sapaan akrabe ya kuwi Cak Sandino. Iya. Lan uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak ndak konjokake ya kuwi kanggo seluruh panitia. Kanggo panitia kabeh wae. Sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji. Sing wis ikut andil ya kuwi atas terselenggaranya utawa lumadining adicara wayang kulit ana ing bengi iki no. Mangkono ya, Mak. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah aku karo Biyung iso njembarke serawung, njembarke tali silaturahmi, ngraketake rasa paseduluran karo panjenengane ibune awake dhewe ning Ita. Kang sarta seluruh para warga masyarakat ing Laladan Mojokerto ya, Mak. Pancen kaya mangkono no. Iki hitungane dadak. Hitungane dadak. Ora ana sewulan anggone
ning ita paring dawuh marang awake dhewe lumantar panitia ngono ya mak lumantar panjenengane pepundhenku ya kuwi Mas Kukun Triyoga ngono awake dhewe iso marak sowan rene ngono janjane awake dhewe sowan ana ing Taman Bahari Majapahit bengi iki kuwi kandidate ana telung dalang no telu dalang ana dalang telu kandidate ning alhamdulillah saka tresnane nuwun inggih punika pepundhenku Ibu Walikota awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur ana ing Taman Bahari Majapahit Mojokerto kabeh kuwi saka rasa welas asih rasa tresnane lahir kang sarta batin ning ita ya kuwi kanggo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata mijil saka kutha Angin Kadipaten Nganjuk iya ya mak iya ngestokake dawuh ngaturake panuwun pancen wis terkenal kondang kumandang ya kuwi kekundangane ibune awake dhewe Ibu Walikota ning ita anggone wiwit periode pertama nganti tekan periode kedua iki ya kuwi kondang seneng memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat kota Mojokerto ya mak pancen mangkono senengane Ibu Walikota kuwi paring dana rasa dana rasa dana kuwi weweh rasa wis ngarani nyenengke rasane wong akeh utamane rasane ya kuwi para kawula, para bebrayan agung, para warga masyarakat ana ing kota Mojokerto. Pancen kaya mangkono no. Dadi iki termasuk bengi iki mengeti event unggulan Mojo Festival. Ana ora mung ya kuwi Mojo Festival wae kok, Nduk. Oh ngono. Event unggulan kang mapan ana ing kota Mojokerto kuwi ana pirang-pirang. Mangkono ya, Mak. Ya kuwi ana 7, Mojo 7. Antara lain event unggulane ya kuwi 1 Mojo Tirta. Ya kuwi umbul donga peringatan Hari Air Sedunia. Kuwi peringatane ana ing Hari Air Sedunia no. Oh ngono. Lah banjur event unggulan angka 2 ya kuwi Mojo Bangkit. Oh ngono. Kuwi acarane kirab budaya. Kuwi termasuk rangkaian peringatan HUT Kota Mojokerto. Ngono. Ana uga ya kuwi Mojo Shop Fiesta. Ana meneh angka 4 Mojo Batik. Ya kuwi pameran lan promosi hasil kerajinan batik khas asli saka kota Mojokerto kene. Ngono ya, Mak. Sak banjure event unggulan ya kuwi ana Mojo Festival. Oh ngono. Sing kaya bengi iki sedang berlangsung, kaya bengi iki adicarane ya kuwi wayangan gelar-kelir nggantung gong. Uga bersamaan karo Hari Korpri kang sarta Hari Wayang Nasional. Uga ana event unggulan Mojokerto selanjutnya angka 6 ya kuwi Mojo Ran. Kuwi uga termasuk rangkaian HUT Kota Mojokerto kok no mangkono. Terus sak banjure ana Mojo Suro kuwi event unggulan kang pungkasan angka 7. Oh ngono. Acarane ya kuwi jalan sehat Mojokerto nganti tekan Surabaya diperingati ana ing Hari Pahlawan Nasional. Pancen bener kaya mangkono. Wah iya. Pancen jernyatane Ibu Walikota seneng karyeng tiasna ing sasama, nyenengke wong akeh. Alhamdulillah wa syukurillah kebak berkah lan barokah kanggo warga masyarakat Kota Mojokerto ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Bagune bengi iki awake dhewe ora iso ngaturke apa-apa, sing baku mung ndedonga no. Ndonga. Ndedonga ana ing adicara Hari Korpri ke-54 kang uga bertepatan pada Hari Wayang Nasional uga Hari Wayang Dunia kang sarta event unggulan salah satunya Mojo Festival kang kagelar bengi iki. Dongane biyung apa kanggo Kota Mojokerto tercinta? Dongaku Banyumili no, Banyumili.
Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian acara Mojo Festival, muga-muga Kota Mojokerto dadi kutha sing baldatun thayyibatun warapun gofur, gemah ripah lojinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam, sesuai dengan moto Kota Mojokerto. Ya kuwi motone ning Ita Kang Sarto Cak Sandi, ya kuwi Spirit of Majapahit. Oh ngono. Spirit of Majapahit. Ya kuwi masyarakat kuat, kesejahteraan meningkat. Amin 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 ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Putri dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalu, mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu. sareng Gusti Allah sesembahanmu rintan angkelu melimang waktu kanggo prasta dadi Ibu Wali Kota ya kuwi ning Ita Kang Sarto Cak Sandi wis 2 periode kene. Wis 2 periode iki kok nok mangkono. Tegese ya kuwi isih pinaringan kapercayan, pinaringan kapercayan
kelawan para warga masyarakat ing laladan Kota Mojokerto ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh. Visine wae wis cetha kok Nok. Oh ngono. Visine ana ing periode kedua iki apa? Ya kuwi terwujudnya Kota Mojokerto maju, berdaya saing, berkarakter sejahtera dan berkelanjutan. Oh mangkono. Dadi pembangunan sing apik, pembangunan dalam sektor apa wae kuwi, pembangunan sing berkelanjutan ya Mak. Ora kok lagi ibarate urung 100% wis diganti meneh. Iya ya Mak, iya mangestokake dawuh. Iya. Lah banjur kuwi visine no. Lah banjur misine ning Ita Kang Sarto Cak Sandi. Yen ora kleru, angka 1, ya kuwi peningkatan sumber daya manusia. Oh ngono ya Mak. Banjur angka 2. Angka 2 apa? Ya kuwi ketahanan sosial dan budaya. Ngono. Sak banjure angka 3 ya kuwi peningkatan ekonomi lan kang pungkasan ya kuwi tata kelola pemerintahan lan kang pungkasan angka 5 pembangunan infrastruktur dan lingkungan. Wo ngono. Dadi ekonomi ya di openi karo ning Ita Kang Sarto Cak Sandi. Pancen bener kaya mangkono. Seneng enekke hiburan kaya ngene iki, wayangan kaya bengi ngene iki, ekonomine bangkit. Oh ngono, ekonomine berputar. Pancen bener kaya mangkono. Iya Mak, luar biasa ngestokake dawuh. Apa maneh bengi iki uga disumbutke Nok? Ya kuwi pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung. Ngono. Disiarkan langsung ya kuwi lumantar channel YouTube apa kuwi? Ya kuwi Asta Brata Media. Ngono. Dadi sing kepareng ya kuwi ora bisa rawuh bengi iki, ora bisa rawuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memonitor lumantar channel YouTube, ya kuwi channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Uga memperingati Hari Wayang Nasional, ya Hari Wayang Dunia. Wah, ternyuh luar biasa ya Mak. Wayang kuwi dudu nggone sapa-sapa, wayang kuwi nggone awake dhewe, budayane awake dhewe sing perlu diuri-uri Kang Sarto tetep diurip-urip kok Nok. Mangkono ya Mak. Apa maneh wayang kuwi wis ya kuwi diakui dunia lumantar UNESCO. Lumantar UNESCO tahun 2003 ya kuwi menjadi karya agung budaya dunia. Ngono ya Mak. Mula wis sak pantese wis sak trepe lamun diadani Hari Wayang Nasional utawa Hari Wayang Dunia tiap tahunnya no. Wah iya Mak, iya ternyuh ing atase kutane awake dhewe ora ngenekke Hari Wayang Nasional, malah kutane wong liya dudu kutane awake dhewe malah ngenekke no. Iya luar biasa untuk Kota Mojokerto, jempol 2 untuk ya kuwi pepundhene awake dhewe ning Ita Kang Sarto Cak Sandi. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Piye? Iki saka kersane ya kuwi ning Ita Kang Sarto Cak Sandi, Kang Sarto seluruh panitia. Awake dhewe sowan rene ora ijen, ora dhewe. Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae Mak. Ya kuwi ana kadangku, ya kuwi Cak Andi TB, Cak Andi TB CS, ya Kang Sarto Mbak Proberini. Ngono ya Mak. Diaturi munggah ana ing pepanggungan, monggo Cak Andi TB CS kula aturi minggah ana ing sasana budaya. Sepote nganggo aja dipleroki, bablaske praon ya Nok. Monggo Mas Andi TB kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Celorot dadeke yo. Jangan
Wilujeng dalu selamat malam. Cik, sugeng dalu, alhamdulillah selamat malam. Menawi kalian Mas Andi TB kula sampun tepang, menawi kalian panjenengan mbok menawi nembe sepisan menika mila mboten wonten klenta-klentunipun derek tepang Angladi Wanuh. Oh mekaten. Ada tetembungan mengatakan tak kenal maka tak sayang. Leres. Siapakah nama panjenengan, Mas? Menawi panjenengan dereng pirsa kalih kula tartamtu Bapak dereng mangertosi. Nggih. Nyuwun pamunten, dereng cerita to Pak Mubarok. Oh, dereng. Niki cerita lama. Cerita lama. Kula sampun di DP 1 juta supados panggih kalih jenengan. Ngaten nggih. Lah wis to Mas rasa dibalik esuk rak ketemu. Lah kula niki sedulur kalih jenengan. Sedulur. Nggih. Senajan urung tahu ketemu ning sesama seniman ki rasane kaya sedulur. Lah kula dulur asuh, kula diasuh saking Blorot, nami kula Gandul. Saking Bloro. Nggih, dulur asuh kula dulure jenengan asuhe kalian Bapak Mubarok. Leres. Niki kalih jenengan nggih dulur to niki? Dulur napa niku? Dulur asuh. Dewe bapak seje mbok niku dulur asu, dulure jenengan nggih asune. Sik to wong sak seragam, sak blangkon, sak jarik kok iso omongane ora penak, lagi pisan kok wis ngasok-ngasokke iki lho. Ben aku yo gelo, Pak. Gelo ki sebabe apa? Ditinggal kula niki, Pak. Ditinggal ki ngopo? Macet dalan genane dialihkan ora ngomong-ngomong ngenteni sak jam kula niki, Pak. Macet niki wau, Mas. Nggih, macet, Pak. Nyong Mas Akbar. Piye Mas? Kowe kok ngenyek karo aku, kowe ku mbok eling, bengi iki awakmu magang. Bengi iki awakmu magang. Nek apik ya tak terusno, nek elek ya cukup semene wae. Iya. Mulane lambemu iki ditata mati uripmu ning aku. Iya, Patra iki anu usum bintang tamu pecah. Iya. Bintang tamu. Ngerti ora iki? Kok macem-macem. Kose to. Lah aku kok mondo magang berarti dalam pemikiran kamu kan mindsetku mau golek duit. Tidak, Mas. Aku di sini tidak mencari uang. Nyon sewu nggih macange bule, Bu. Kados pundi Mas Gandul? Apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Dulu. Gayamu tanggunganmu Bang Mekar bingung. Gayane tidak butuh uang. Padahal Mas Gandolnya yang Bloro kondang loh. Loh, masa yo Bang Mekar bareng to, Mas? Alah Bang Mekar bener rebo bukaan bojone kan ketuane. Sumpahe ketuane jenengan ngertos. Sumpahe Ketua Bang Mekar piye? Saya berjanji apabila anggota saya tidak ada yang mampu membayar, saya sanggup untuk menalangi. Sik malah sing ngapal kok sampeyan lho. Bojoku yo ketua Bang Mekar. Mbak yo padha. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah saged pinanggih wonten Taman Bahari Majapahit Kota Mojokerto. Luar biasa nggih. Wah, luar biasa. Niki ingkang tasih keparenggah Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Makaten nggih. Bapak Agung Wilujeng Lenggah, Kepala Bidang Kebudayaan Buluki ugi tasih keparenggah. Tasih lenggah Mas nggih. Nggih. Ning Ita Ibu Wali Kota binjing wonten pakaryan ingkang boten saged dipun tilar, tilanipun boten saged nenggani ngantos limbukan. Mboten napa-napa, Mas. Luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun. Hormat kula kagem sedaya nggih. Salam riyin. Salam.
niki kagem sedaya masyarakat ingkang wonten Mojokerto. Salam Mas Gandul, salam. Salam Wong Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki mun tak toto-toto saking omah enten pantun kagem masyarakat Kota Mojokerto. Silahkan berpantun Mas. Naik kereta sampai Pati. Cakep. Kota Mojokerto banyak rezeki. Amin. Oh non, ini wis tak siapke, Pak. Satu kali lagi dong, satu kali lagi dong. Naik kereta sampai Cepu. Cakep. Semoga Kota Mojokerto saya maju. Amin. Oh no. Jenengan sakit mboten? Ya iso no. Mak Cangik Bulimbuk, Ayo. kada pantun. Siap. Naik kereta keretane kelinci. Tuh, kereta. Sakit. Warga Mojokerto banyak rezeki. Amin. Amin. Kok padha? Padha ora apa-apa ning kelinci. Saya akeh. Oh amin. iya. Klincine ning Pati. Ayo. Kowe duwe. Duwe apa ora? Tekan dhisik sing mau apali apa? Ayo. Sing tak apali yo BC to. Loh. Sik. Aku ora ngerti lho. Aku ki wong neko, aku ki wong nganjuk. Nganjuk Kok kula be- bloro. Kok BC kok ngomong do guyu BC iki nggon apa Mas? Aku ki terangno, kuwi nggon apa? Tempat wisata apa-apa ngono aku terangno. Wisata religi. Oh iya. Apa kuwi berarti Senenganku lho, nyuwun sewu lho. Mas Gandul, Nggih, kula nggih. niki nak keluarga kiai. leres saestu Bapak jenengan? kiai, simbah kiai, kuwabe kiai nganti tekan dhuwur. Wah, najan to jenengan tenggene seni budaya tapi agama ra keri. Loh, Saestu. nek wisata religi pun pakulinan kula. Nggih. Kados pundi wisata religi napa makam, napa petilasan? Anu niku semacam tempat untuk Ziarah. menambah iman gentah. Imun nambah ora imun? Imun yo nambah. Imun nggih nambah. Pun to, kayak panjenengan Guyune kok beda ketae to Lah ya Mas. kaya guyune. Maksudnya tempat wisata religi kok diguyu ngono lho, gumun kuwi. selain tempat wisata teng mriki uga termasuk anu Pak, hiburan. Hiburan itu menyediakan berbagai macam panganan termasuk panganan manuk, kroto. Mbak. UMKM berjalan Berjalan. di BC. Ah, Sejene buat mengingat para leluhur. Ning kono ya dodolan pakan manuk. kroto. Kroto. Heeh. Ya laris. Laris. Sing adol ya api-api. Api-api karek ndelok sosok nek paling jam 12 kuwi sik sweet. Tau rono. Tahu cuk sweet. Artine iku swidak Mas, swidak. Krotone kuwi. Nggih, krotone tapi nek wis parek nek wis mancik subuh ngaten iku ponsel. Oh, ngono. Dodolan HP. Ora, Ponsel. pun selangkung mawon ngono lho. Oh, ponsele pun selangkung mawon ya. Nggih, mboten. Kota Mojokerto itu tidak ada yang namanya Kota Mojokerto di bawah kepemimpinan Ibu Wali Kota Ning Ita dan juga Cak Sandi. Kota Mojokerto bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Lah, Sebabnya apa Mas? Sebabnya wi apa pekat penyakit masyarakat ngono apa piye? Mboten mergo sakniki zamane online. Malah Luwih cepet. tak kira ki nek wis di Mboten. Wah, hebat luar biasa. Pantunmu apa Mas? Loh, pantunku naik kereta sampai ke Pati. Wong Mojokerto kathah rezeki. Loh, naik kereta kecemplung sumur. Wong Mojokerto panjang umur. Naik kereta rupane ireng. apa kuwi? Apa? Cawedok sak Kota Mojokerto muga-muga meteng bareng. Sama teng bareng. Saru iki lho. Lho sing saru iku aku malah nyalahno awakmu karo nyuwun sewu Mas Akbar. Loh, kok iso? Konotasi ki mu elek lho. Bar bahas BC saiki meteng bareng. Mbok omong sing apik. Kula niku nyemoni panjenengan ning panjenengan mboten krasa. Lho ngenyek. Berarti kok nyebut BC kok iso nyemoni aku? Nyemoni Nyebute sewu. meteng kok nyebutnya aku ki lho. Pelecehan kowe. Kowe mau ndongakno gawe, Pantun. Wong Pantun. seni ya. ndonga gawe, Pantun. pantunmu piye? Pantune naik kereta. Terus Kecemplung sumur. Wong Artinya? Mojokerto panjang umur. Apik jenengan- diterima. Iya. jenengan pripun? Pantune to? Nggih. Pantune naik kereta karo ubur-ubur warga Mojokerto tambah makmur. Nyuwun sewu, niki bener napa kleru? Loh, ya pun pas. Sing ndi? Sing mau pantunmu? Pantune jenengan ndongakno gawe pantun niku bener napa kleru? Ya bener to. Jenengan iki nate ngaji mboten? Lho. Hubungannya piye to pantun kok karo ngaji bareng lho. Dongakno kok gawe pantun niku kiai ndi sing ngajari? Apa eneng alim ulama para ustad ngomong kowe nek ndongakno gawe pantun? Eneng apa ora?
Nek jenengan ndongakne gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Sik ta. Yo njajal saiki ndonga gawe pantun. Imam mimpin salat teng masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Umpama ndonga gawe pantun, wayahe salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrohmanirrohim main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas iki salat bare jam pira Nek kabeh dipantuni ngono kuwi. lah donga niku sewajarnya mawon bloko suto penonton paham malaikat ora bingung Tapi kan ini dibingkai oleh seni dan budaya. Nah, bener. Tidak ada salahnya jika kita yaitu membingkai doa dengan pantun. jenengan ini kok ngeyel to jenengan kok nyepelekne kula to niki main teng kota Mojokerto Mojokerto lho, ki akeh santri lho kene iki. akeh santri tur niki penuh dengan peninggalan budaya Sejarah. Spirit of Majapahit Bener. kenapa tuh Mojokerto itu plat nomornya S Penyebabnya kok plat Mojokerto kok S itu apa, Mas? karena di sini tuh kondang dengan sejarah berdirinya Nusantara tidak lepas dari Mojokerto Mojopahit. mulane plat nomornya S karena ini sejarah Bedhe ana liyane, Mas, gandul plat Di- nomor liyane. Dhewe daerah ki plate dhewe Dewe-dewe. sesuai dengan sejarahnya Plat nomor aja nggih patokan lho. kok ora padhaan piye Plat nomor iku rong mesti ning gone daerah kono ya mesti ana ngono. kowe kok ngeyel kowe Ya ja bedhe ana liyane. Kuwi Pak, jagung bakarane Lho, tanggung perkarane to Mas tenan. tenan Lah nek saiki Tuban kok plate ya es, ayo kowe. karena di sana tuh banyak makam Sunan Lho, Weh, Tuban ki akeh makame sunan-sunan. Nggih, mlane- Contone Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunandar, Sunandir, Sunanto, Sunan tanggamu barang mbok sebut iki lho, Mas. yo makam yo ning Wong Tuban kono kuwi ya. ngono lho Ngel Surabaya mlaku ngetan kok L. Ayo. kan cedak laut Oh iya, Dik. Iya, Dek, bener ya. Tanjung Perak Bener. tepi Kok ya laut. pas ngono lho. siapa suka boleh ikut Melayu ngulon Solo kok Ade. akeh dalang Lho kok iya iya. Iya, Jakarta. napa B. Lah iki, ayo. kan sering banjir macet banjir itu masalah utama di Jakarta Ya cocok, Pak. Nganjuk. Nganjuk. apa AG. anginnya gede Oh iya. dia napa mboten Ya kota angin. nah Kok yo pas kabeh ya Mas Gandul ya. sejarah niki Pak Ponorogo kok AE. Ayo kowe saiki. Ra iso jawab kowe. Ponorogo apa AE. Apa hubungannya dengan daerah kota Ponorogo? karena Ponorogo itu daerah reok Hubungannya apa? reok nek senggak pripun tumon reok senggak B O B O BO ya apa? Kok rono neh lho. Balik BO ning ada BC. hubungannya Hubungan tapi mau parane ning nggon pekat tok. oh, pekatok Paling ora iki awak dhewe dagelan sebagai tontonan kudu iso dadi tuntunan. betul apa meneh niki dalam rangkaian apa Mas Loh, dalam rangkanya banyak. 1 hari korpri, gitu. Yang ke 54. 54 tanggal piro Loh, hari korpri tanggalnya denge to. piye Denge ki 1 Desember. Apal bekas guru mbiyen aku. bekas wae lo bekas bekas wae lo kok sombong Lho duwe titel lho aja ngenyek lho. Aku Bekasi sapa-sapa malah bangga aku. Iya ta iki. Bekas guru. oh bangga. iya Iki ngono ya. Nyuwun sewu yang termasuk korpri niku napa mawon Korpri yo pegawai negeri no. Guru. ASN. Iya termasuk korpri. ASN niku napa Mas Anggota Aparatur. aparatur sipil, Sipil negara. Oh no. Jadi Mas Akbar ini termasuk ASN. Biyen, heeh. Pecatan. Biyen guru. Metu. Mboten nonton hubungannya kali guru. Loh, Jenengan niku ASN. Aku dalangnya masa ASN. Nggih. Dalangnya termasuk ASN. ASN niku Akbar Sahalam Nganjuk. Iya deh, iya. Oh, ASN. ASN. Kuwi mergo omahe manggon ning Nganjuk. Nganjuk. Lah nek ning Kediri. Asbun. Kok Asbun iki apa? Akbar. Sik nggih. Nah, Wah, nggih. eling Pak. Wah, Nek wayah duit kok eling. Aku wis ngapal karo sampean iki. Ah, Kula keling, Pak. Nggih, sehat seger waras, mugi-mugi awet tuwek. iya. Apa nom? Lho sampe Wes, modal ah, nggih Pak, nggih dipun pinangani. Ya. Sehat Pak. Kapan-kapan awet dhewe bareng ning Budi Wijaya ya. Weh. Apa tak ludruk. Wah, tenan nih Ras. Iku wis termasuk menep. Soalnya Soalnya sudah meninggalkan dunia hitam. kok iso? Rambutnya kan wis putih. Termasuk manusia metik.
Iya. Kok mau piye mau? Heeh. ASN. ASN kan Akbar Syahalam Nganjuk. Lah nek tugasnya ning Kediri, Omahe Kediri. Hah. Asbun. Asbun apa? Akbar Salam Bucin. Oh, kok iso bucin lho? Lah nyapo ada-ada ning Kediri arep golek apa? Wong karo kae yo ora dadi. Wis ning Nganjuk wae. Ya pengalaman Mas, hidup itu penuh pengalaman. Masa lalu itu dijadikan pelajaran, kita songsong masa depan yang lebih cerah. Betul. Awake dhewe kuwi wis kinodrat jodoh, rejeki, pati lan nomor. Orang nganggo nomor nomor. aja ketutne to, BTB. Nomor barang lho. Lah nggih Mas niku sing ngerti Gusti Allah. Iya. Ora entuk Kediri apa-apa banyak sekali wanita yang mau menjadi istri Anda. Nggih lho. Leres Pak, mergo jenengan piyantunipun bagus. Iki lho, rungokno. Dasare apa-apa duwe, kepinteran, kabisan, kekayaan, aja kaya TB. Kok iso kaya TB? Lah ndene bojo pas melarat-melarate ngantek saiki bojone ora kopen. Bah, ngono kuwi ya ora tanggung jawab sebagai suami. Ngono ki nek kowe ndek kaya mbok ditukokno perawatan kaya sinden-sinden saiki. Ngenyek karo bojoku. Sinden nggo presker lho apa bojo mbok tukokno skincare. Loh, skincare kan untuk perawatan rambut. Lah tapi sindene kan nggo presker. Nyuwun sewu bojo kula niku. Kok rambut iki? Skincare iki apa Mas? Tak walik piring lho kok iso yo ora ero. Skincare kuwi gawe awak. Ai. Yo ora. Aku mari ora tau open karo bojoku. To, bojomu ki jane apa to? Kuwi ngene saya bojo kula niku Nih, kalih ning Ita itu hampir sepantaran. bojo panjenengan kalih Ibu Wali Kota ning Ita seleting. Sreting nyuwun Sepantaran. sewu elek-elek bojo kula niku titele ya dhuwur. Napa Mas TB? SPD MMD. Sarjana Pendidikan Magister. Manajemen. Sing ngomong sapa kok Lho. sarjana? Lah SPD Sampeyan kok lancang ora melu duwe bojo. SPD ki sarjana pendidikan. SPD ki ning ndi sarjana pendidikan lho, kuwi aturan kok pusat lho. Niku lak kanggone jenengan. Lah SPD bojomu? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Jadi kula pacaran 2 wulan iki bojoku wis meteng 3 wulan. Nggih. Ngono kok dibanggakne ning warga Mojokerto lho Mas Gandul. Ora bangga pripun? Lho, ya kuwi termasuk ora prestasi ngono kuwi. Ora prestasi piye nyuwun sewu jenengan rabi kali wong wedok ora duwe anak, gelo napa mboten? Ya gelo kuwi kodrate fitrahe wong urip duwe anak. Mulane dijajal dhisik isen kei anak apa ora? Ning metenge iki bar rabi. Ya ora iso meteng dhisik terus lagi lahir, mosok lahir terus meteng. Mane meteng dhisik. Ya mesti metenge bar rabi. Nggih, solusine Pak, Nggih. iki didongakne kagem warga Mojokerto. Mojokerto. Kota Mojokerto ki mumpung manggone ning gone daerah-daerah yang bersejarah muga-muga dijabahi. Amin. Muga-muga sedaya pinaringan anak sing soleh solekah. Amin. Sing durung duwe anak muga-muga enggal pinaringan putra putri yang mendapatkan yang lebih bahagia. Amin. Ngono Amin. Amin didongakno. ya rabbal alamin. Lah wong perkara gak duwe anak lho kok bingung. Loh, donga iku penting. Sowan ning gone nggon-nggon sejarah. Ziarah. Ziarah yo kenek dijabak karo sing gawe urip. Betul. Nyuwun sewu nek kowe ndongakno muga-muga sing ra duwe anak ndang duwe anak. Iya rasa bingung takono aku. Resep nek wis rabi 5 tahun 10 tahun kok ora duwe momongan tangklet kula. Upamane rabi manten lawas kok ora ndang diparingi putra. Kuwi enek resepe. Ada 2 cara, Mas. Cara pertama, Lewat medis, cara kedua, lewat alternatif. cara medis bagaimana prakteknya? Medis itu periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Aku ora ngerti ra coba kakon SPOG iki apa. Ogo-ogo iki lho. Dokter kandungan. Dokter kandungan. Nanti diberikan penguat janin juga penguat kandungan, insya Allah bibitnya itu bisa melekat sehingga bisa segera bobo. Cara pertama itu konsultasi dengan cara medis. Iya. Terus cara kedua, Alternatif. piye kuwi Mas? Alternatif itu diurut. Pijet. Diurut atau dipijet Lah Masnya diurut iki piye? arep meteng kok dipijet yo ora iso meteng. Ya pijet sehat. Upamane sing meteng sapa? Upamane sing niki jenenge sinten iki? anu sapa kuwi? Yovika. Yovika niki cara rabi 5 tahun 10 tahun kok orang duwe anak akhirnya lewat jalan alternatif. Diurut. Maksudnya diurut. Diurut niku artine malam pertama kalih bojone dikne, malam kedua kalih kula, ketiga niki, keempat jenengan, terakhir Pak Agung mesti Hey! anak.
Iso Pak Agung barang iki lho, Mas aku. Mangsaku iki lho ora kena dingge contoh babar Tak kira diurut dipijet rumangsaku. Kowe ingkang lenggah niku piantun-piantun aku berpendidikan. Mas, yang hebat satu Mas. Apa itu? Saya salut dengan kota Mojokerto. Salutnya Mas. Di tahun 2025 itu banyak kabupaten atau kota madya itu yang jarang menggelar acara pagelaran wayang kulit karena ada efisiensi anggaran. Tapi kota Mojokerto dengan spirit of Mojopahit tetap melestarikan budaya Nusantara. Insya Allah kota Mojokerto jaya-jaya selamanya. Amin, amin ya rabbal Semua alamin. itu tergantung dari kepemimpinannya, Mas. Betul. Tenan dadi pemimpin iki ora gampang. Betul. Terus Ibu Wali Kota najato sampun kundur tapi mikirkan untuk masyarakat banyak. Betul. Di Sawang wargane kok wis seneng ditinggal mantuk mergo sesuk jene ayan. Tan bedane pagelaran bengi. Betul. Wah gila. Penjenengane Ki Akbar iku pemimpin pada malam hari ini. Dadine kowe Betul. jangan sewena-wena sama Mas Akbar. Heeh. Aja dak sio ngomong sak omong aja nyepele. Iki mergo pimpinan abot lho dadi pemimpin. Dalang kuwi tanggung jawabe abot. abot. Dalang niku enteng napa abot? Yo abot tanggung jawabe. Piye to iki kok iso Isane piye to? Dalang kuwi tanggung jawabe abot. Dalang niku enteng. ya bener arep nyawer neh iki. Nggih. Nggih, Oh Pak Pras. Oh nggih, nggih. Dalang kuwi tanggung jawabe abot. Sing ngomong abot Anggota sapa? abot. Loh, yo kabeh ngakoni no. Melek sewengi lho. Lah, Dalang kuwi tanggung jawabe abot. Kula tak takon malih. Heeh. Dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi tanggapan. Lho nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Loh tanggung jawab kok mergo ya. Dalang abot. Abot no. Napa jenengan dugi mriki usung-usung debok? Kok terus usung-usung debok ngene iki? Nggih napa mboten? Wayangan etan dukulane nek debok iki tanggung jawab panitia. Lah niki jenenge enteng, jenengan lagi dok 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 dok. Oh, 70 yuta. Dok dok dok. Oh, 80 yuta. Enteng napa abot? Yo abot. Lho, kok abot neh. Lah melek sewengi. Lah kok samu yoga niki napa merem? Yoga niki yo melek. Sampean salah, sampean seneni. Nggih napa mboten? Ya. Nyuwara, tapi kan nyuwara. Ha sinjen sakmene kaya apa bisu? Niki nggih nyuwara kabeh. Bayarane akeh ndi kalian jenengan? Yo akeh, ya aku. Lah ngono abot apa enteng? Abot. Kok sik ngeyel abot kuwi lho. pikiran dienggo mikir, ati dienggo ngrasa, tangan dienggo obah. Kuwi ya rekoso lho. Tangane iki bendina polah terus angger Baru bunyi. masamu sing ngendhangi apa ciker lho piye tangane? Pengendang yo obah tangane apa tumon pengendang terus ngene. Cikeri apa? Cikine Mas lho, ngene. Seciker. Rumangsane kok kaya dalang kok abot dalang niku enteng. Sik to, mbarep saenteng-entenge dalang. Wong dalang kuwi sebagai pemimpin wong tuwa ya kudu diajeni. Kepinteran iku delok to, sawang to Mas Akbar. Napa? Lho, kepinterannya Mas Akbar iku mergo sok ning kene iki dituwakne ning rombongan. Ning gone Astabrata iki dituwakne apa wae angger tuwa iki mesti pinter ya Mas Akbar iki wis terpilih. Mergo entuk ilmu turun saka Pak Mubarok. Ambak anek sing luwih tuwa tekan aku ning rombongan ning sing jenenge dalang kuwi ngudal piwulang mesti dituwake. Dituwakne. Apa-apa sing luwih tuwa kuwi mesti pinter. Pinter. Nah, iki lho. Aja disepele. Lah, kuwi lho. Paham ra? Paham ora? Kok Sing plentas-plentus. tuwa niku mesti luwih pinter. Ayo no. Mesti wae penggaweane luwih apik. Apik, Sing enom elek. elek. Niku pun pasti. Pasti rumus. Sing tuwa luwih, Apik, sing enom luwih. elek. Kula tak takon nggih. Takono sing angel pisan eman-eman nek utekku nek mikir. Lah, Oh, nganti tak takoni resul leno pangendamu sabetake siti bantolan biar padamu kok. Kowe ngomong apa? Ya apa? Malah sakilan ngono. Urwaya metu babangan cakil. Lah ya. Tuwa luwih, Apik, Ter, enom apik. luwih. luwe, elek. Jenengan ngerti pati sengkuni? Ngerti? Enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa, Enom. apik endi sengkuni kalih Puntadewa? Ya Puntadewa. Lah ngono jarene apik sing tuwa sampeyan iki jare ngerti wayang ora, Jawab longa-plungu. Jangkrik abeng iki kok goblok ta aku. Tak ewangi Mas Emang Akbar. ngono Mas Gandul. Mergo sampean karo aku dulur asuh. Iya. Kata kali Pak Mubarok. Betul betul. Kowe mikir aja ning wayang to. Lah kuwi lho. Apa? Dupeh sampean Mas Dalang kok iso mikir mungkin ning panganan. Panganan apa? Panganan ki apa wae nek tuwa mesti enak, nek enom mesti ra enak. Contone? Lho, kowe ngerti pelem?
Ngerti? Pelem ki nek tuwa legi apa kecut? Legi, Nek nom kecut. enak sing ndi nom karo sing tuwa? Enak sing tuwa. Mikir ki ning panganan. Salah. Ya. Salah. Salah nek Nek tuwa. legi. Legi nek nom. Cepet. Enak sing ndi? Enak sing tuwa no. Ah, bedakno nek Mas Gandul, sing liyane. Jeruk nek tuwa, Legi, nek nom. kecut. Apa wae panganan nek tuwa kuwi mesti enak. Kuwi lho sing digo perbandingan tuwa karo nom ki salaman sik. panganan. Sematur nuwun mbok ewangi ya. Ngono Ngene iki blur-bluro kok epak. tuwa ki luwih enak. Ayo. Ngerti ora plentas Aku ora mau grup gak apa-apa, aku melok grupe Asta Berata. Ape gandeng karo Victor kowe. Ora nyang. Saya gak jang. Niki pun positif ya. Positif. Panganan apa nek tuwa luwih enak timbangane Sing nom. Salaman. Wis, Kula tak takon nggih. takon apa? Jenengan tiyang pundi? Nganjuk no. Mun nate maem jangan bung. Wis. Pun nggih. Pun wis no. Jangan bung iki tau no. Panganan sing tuwa mesti luwih Enak. timbangane sing Nom. mun nate maem jangan bung. Pun. Damele saking napa jangan bung niku? Saka pring. Sing didamel pring tuwa napa pring enom? Ya ora mesti, Ora mesti no. Kadang tuwek, kadang nom. Ora mesti. Tuwa apa bocah? Jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa? Ya pring, ya umume ya pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Kuwi jenenge wong pegel kuwi. Lah jarene sing tuwa luwih enak. Kok iso srekalan. Nek panganan disrekal, aja ning panganan to, Mas. Apa? Nyun sewu, jaman saiki iki mikir mungkin ning barang-barang antik. Nah, iki lho, bener nek kuwi. Saya tuwa keantikan barang kuwi malah saya mahal. Betul. Ya saya diregani, saya diajeni. Contoh, kayu. Saya tuwa ki saya larang. Jati kae ya Mas ya. Jati Nek saya tuwa galih ngono kae. ngerti emas. Emas tuwa ki larang. Sak gram iso nyandak 2 juta tak. Wayang ki lho. Nek lawas regane saya larang. Dadi Ngono. sing tuwa niku luwih Luwih larang. Luwih larang. Luwih diajeni. Luwih diajeni, luwih dihormati, luwih larang. timbangane sing Sing nom. nom. jenengan nate teng BC. Dijene. Heeh. BC nek sing tuwa iki malah ora payu. Lah nek sing nom-nom koyo ngene iki. Hei! Iki ta lho sing ketok ira. Gaji ki. Ora mangsaku Mosok becin Sing penting ndongakno. Dongakne. Dongane kagem warga masyarakat ana ing Mojokerto Ulang tahun Korpri yang ke-54. ke-54. Insya Allah pengabdiannya kepada negara akan lebih serius tanggung jawab dalam melayani masyarakat. Insya Allah khususnya kota Mojokerto menjadi kota madya, menjadi kota percontohan di seluruh Indonesia. Dongo wis klusu-klusu awak dhewe meludu tapi bintang tamu tidak hanya kita. Sopo? Loh, Mbak Probo, Mbak Probor ini ada loh. artis Surabaya. Probo sopo? Proborini. Niku bintang tamu sakniki. Loh, piye ta ki? Probor ini bintang tamu. Alah Probo niku dadi preman teng Bungurase. Lah kok kene bintang tamu iki. Sinden kondang suarane apik ya Mas Gandul ya. Be, aja ngawur lho, Be. Wis nyepeleke nek ra ngono ora dipercaya kaya Ibu Wali Kota lho. Probo niku. Heeh. Sing senengane miso. Ya ampun. Dereke grup-grup kondang kuwi kabeh deloki karo Mbak Probo. Wis ngerti aku. Lah iya kok mau sepele preman. Grup campur sari ndi sing ra deloki Probo ra buyar. Iso. Alah Mas mbok nyapo bintang tamu kok Probo. Yo diaturi Yo to. diaturi lho. Alah. Diaturi. Lah. Iki to wonge. Bayuh awake iki yo tetok kene nek bengi sinden. Heeh. Tapi nek teng omah guru. Kok guru apa? Gwedi gak iso kuru. Lho.